giliran pusing masih mending hiburan. Iya ya, daripada pusing mendingan hiburan. Siapa kisah ngarep hibur kita? Apa sih Iin, apa sih Tati? Alah, bareng bae. Kita kisah biasa nyanyi. Oh iya ya. Soalnya kan kanggo bekata anak kejuaraan di sekolahan ya. Nama baik kita ada di juara di sekolah. Suara tangisan, duduk tangis bonglai.
takdir ora disangka-sangka lan maning ra diduga. Yen takdir wis ngendaki arep mlayu mendi bakal niburi lamon ora gage ngindari. Ora kena dipungkir lamon nasib wis takdir ora disangka-sangka lan maning ra diduga. Thank you.
rindu yani nopo ngayu aduh pengen ketemu wayahe pengin turu ora gelem lali yen wis kelingan sumedut rasane ngati yani nopo ngayu aduh kakang rindu yani nopo ngayu aduh pengen ketemu wayahe pengin turu ora gelem lali yen wis kelingan sumedut rasane ngati yani nopo ngayu aduh kakang melu rasa ning ati
Yani nopo ngayu aduh kakang rindu.
Muga-muga diparing sadar kelawan imam. Thank you.
Lara ningati.
Bye.